Randoyono titikane ana kayu saka jajal songo alas kan gawan liwat bikin pati-pati satu mati jalma moro baru nglawiaran nenggih kutapakan panjenengan kono sira kemloso remek ron rudamala nenggih pun kota ana tetunggaling para bajul barang bawisi sang pandyoba tapi dulu gua udah kan kapais banyak sih ngadep di koratus nongsokan sutro jiko cingawi dan tono buku sing 200 kemudian anginnya beti yang telengi pono Randoyono nanti gue capro yang kepala ngayu Putra Rojo Ngestino Pangeran Pati Tekas Raden Sarjo Kusuma Raden Daku Mono Yoros Mono Daku Mono Inge sampun cawe wis daku cuk-cuk bermoro sambi orang kayangan gondo mayit mangkeraken putra ing udah pendidikan Sanjang Jolomoyo suprambe para bajul batang sama baik hati sampai dari diri punika kewayah Raden Sarjo Kusuma ngadep sing buku ngeno angajarane Kucapo orang main doyo kakak kecil
puspita kasiniring sang mirana kandaning sekar gadung mangambar sekar gadung mangambar sekar gadung mangambar juru barang sing sakata sunani bodo duridu midhangetake marang jarwo anggon ulun bakal dadi wayah ulun sarjo suku dalan wis takendho sadaya putra badhe kan sampurang bebelampik wonten wiswana antu-antu sabda wonten ibu benari iya ngono loro kaya wayah ulun yen sarjo sumo do kanthi raharjo anggon aduk rasa nyuwun nampi pangasumpun yang badani ingkang wayah Raden Sarjogosumo ngadhep manggih widodo kejawi saking menika yang kula ngaturaken paikem sungkem ya arep misuku kaya paikem tangga kula menika iya ulun tampa lumunting pangestu dirun tanpa kula pundi wis teka mungkin ndasaken jimat pripeh kangisan jimat paripe ora boleh pantesan mekaten ya Sarjogosumo wonten lampuh wonten dawuh anggon kita riwangi cumlacuk tiba mara santiwa ing kayangan dandang mangune ya ing kayangan Ndomayut kita ora enak nggon buku ora enak nggon ngunjuk ora enak nggon ndlot kita dalem pangayapa eyang punapi waleh-waleh menapa kula menika pengen dados raja Singa ratu ya raja Singa penyakit pengen dadi ratu mengacan ya kula nyuwun senjata pitulung ya yen pancen kita pengen dadi ratu ibu beneran mergo pancen ana wahyu ratu kang bakal wedhun ana padha bojeng besanak menapa ngaten ya iya wahyu menapa kono dirani wahyu cakra ningrat yo wahyu cakra ningrat iya kula suwun ya gayu wahyu iku ora kudu bisa gondek
Sopo wae sing pengen bakal gayu marang nugraing omah. Yu luwih iku Wahyu ning ratu. Kudu gelem bentur prihatin. Ngesak logo dadangake kurang gugu. Kurang anggone indra kudu kuat laku. Kudu kuat poso. Iya. Pinten menipun ya. Ora pati-pati rampung yang durung kasumbadan apa sing dadi penjangane. Apa ya? Iya. Mongko sakjane anggon lakon lak kena gepok raja taman. Raja taman menika menapa? Raja taman kuwi wanita. Kula niku nek kepok semingguan bingung. Aja meneh nanti pirang-pirang dina. Lho kita ora durung dibojo. Durung di pertimbangan. Putri-putri Ngastina niku nek kula produk kali kesowan pasrah kalih kula. Ya, kula kuwasa wonten Ngastina. Kathah korban. Putri-putri Ngastina. Lah kok jeneng tak ngedir-dir iki. Meh anak rakyat. Kuat punake goyang karo basan wong sing kepengin mulya kudu gelem nglakoni pemotitono. Wong sing kepengin mukti kudu gelem nglakoni wae. Yen kita kuat kanggo nglakoni prihatin, kita bakal kedunan Wahyu ning ratu ya Wahyu Cakangan di Wahyu Cokoran. Insyaallah kula kuat. Yen kula dadi ratu terus Prameswari ini sakarepmu 5 goyang popok 7 ya ora apa kanan kiri oke iya waduh kaya ngopo rasane dadi ratu iya kiwa tengen Prameswari iya sing padha ngadeg para nayaka iya monggo garwa ratu niku ayu-ayu sakarepmu sapa sing kapandhen Wahyu krane kan apa sing dijogo bisa kasebadan aja kita padha arep gayuh itu dari kelakon seneng banget aku iya kurang ngande bojo wae sing ayu-ayu iya kita pak boleh kula niku salah sore boten nate priatos ora tau prihatin boten nate ya sing pancen ora kuat prihatin mengkus urun kang bakal budidaya dina iki bakal suwunake Wahyu ana ing kayangan Cakra Kembang kayangan masyarakat Kembang Cakra Kembang Cakra Kembang iya ngadep ana ngarsane anak lanang umur yen katrimo apa sing dadi panyuwunmu mesti bakal kapanjang mayu adalah yen sesuk kula iso dadi ratu eyang petani kula blekek gagak padake gendruwo wae dina iki ayo kok turun dhewe. Bakal kosongan kayangan Cakra Kembang. Sikro polo kolengan jambo prang samyo
Wanyanggung mangun sang litim jang sangat cilik jelatinyo latinyo medari terus dosa wiloko kaya puto singo pasti cukup dan mangamba koyo mangamba boyo sanjung sumo kula ya kula delok sendika ngesturaken jauh Rama ya bono ndak satu tulah sampeyan dawuh